Adange kaya rina rembolane kang awe-awe elingake aja turu sore rene tak critani kau sepo mengko sore tak critani kau sepo mengko sore Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama fi ilmillahi salatan taimatan bidawami mulkilahi salatan taimatan bidawami mulkilahi wadang bulan padange kaya rina rembulane kang awe-awe rembulan padange kaya rina rembulane kang awe-awe elingake aja turu sore rene tak critani kang sepo mengko sore rene tak critani kang sepo mengko sore Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin billahi salatan daimatan bidawami mulkilahi salatan daimatan bidawami mulkilahi. Yo, Pak Monol, siap ke? Pasukannya kok kaya kurang semangat iki. Yo siap ke sih? Semadang Pak Monol. Iya. Sira semangat jenggung Pak Monol. Pasukannya sadekke ngidul sithik, sadekke ngidul sithik. Weh. Yo. Sablek bokoke Pak Monol. Wah. Mekangkang ngono. Wes. Yo. Anake Pak Tani Omahe nang pinggir kali aja wira-wiri golek senenge ati anake patani omahe nang pinggir kali anake patani omahe nang pinggir kali aja wira-wiri golek senenge ati anake patani omahe nang pinggir kali anake wong Jawa lupa nonton tunas muda aja main moto-moto kakean dosa anake wong Jawa lunga nonton tunas muda anake wong Jawa lunga
kali aja wira-wiri golek senenge ati anake batane omahe ning pinggir kali. Baleni apa piye? Baleni apa piye? Pacule jebling. Baleni. Dhuwur iki. Iya. Biar baleni. Ya. Anake Pak Tani Omahe nang pinggir kali aja wira-wiri golek senenge ati anake batane omahe nang pinggir kali anake batane omahe nang pinggir kali aja wira-wiri golek senenge ati anake batane omahe nang pinggir kali anake wong Jawa lupa nonton tunas muda aja main moto undak kakean dosa anake wong Jawa lupa nonton tunas muda anake wong Jawa lupa nonton tunas muda aja main moto undak kakean dosa anake wong Jawa lupa nonton tunas muda anake batane omahe nang pinggir kali aja wira-wiri golek senenge ati anake batane omahe nang pinggir kali. Piye iki? Wah. Semangat iki maine ngene iki. Dan brobyos awake. Piye yo? Ning aku montolan di montol Jal. Endi montol Jal? Bapak dalam pemainku aja padha goyang aja padha goyang aku main iki ora lucu nangis-ngisine ora ketok untukmu hore. Piye. Saiki ibu-ibu. Ibu-ibune nang ngendi aku? Gapul ibu-ibu ngendi? Yo. Ibu-ibu. Ayo. Yo, ya. Apa kuwi? Aja dimplok kuwi nol Pak Monol. Manut. Apa sipu dalang komanku. Lengen keraiku ngono ta? Rahku. Oh ya. Sini dhisik. Musik. Apa siput dalangan mainku anong montolan kaya seseribu abang menger-menger kaya raimu mlaku pancing kaya simbah kuyutmu mancing-mancing anggone loro ilmu apa siput dalangan mainku anong montolan kaya seseribu abang menger-menger kaya raimu mlaku pancing simbah kuyutmu mancing-mancing anggone loro ilmu Piye iki? Keras ora? Perlu baleni? Ana sing kurang keras mukae. Sing kurang keras baleni. Ya. Gundul kurang keras sing keras kowe ora. Ngono lho iki. Iki delok Pak Kados lho. Ana bulurah bareng lho. Ono. Bosipun dalang komanku.
musik. Apa sipo dalangan mainku nganggo montolan nganggo montolan kaya susure ibu apa menger-menger kaya raimu laku becik kaya simbah buyutmu mencik-mencik anggone loro ilmu hore sipo dalangan mainku nganggo montolan kaya susure ibu apa menger-menger kaya raimu laku becik kaya simbah buyutmu mencik-mencik anggone loro ilmu Hore. Apa iki? Njaluk apa? Duh. Dua mata saya dek, hidung saya satu, satu mulut saya gigi. maju Apa ngomong? Mboten nggih Mas nggih. Wah, apik kok lho. Oh jenengan niku ora anu ngelek-eleki. Wah, kula niku bagus nggih Mas kok. Nggih Bu. Ah, nggih. bagus wong sak omah Ah, nggih. Yo. Wis siap. Musik. Dua mata saya, hidung saya satu, dua kaki saya tidak pakai sepatu, dua telinga saya yang kiri dan kanan, satu mulut saya tidak berhenti makan. Kalau abang sekolah, abang suka bolos, nanti ku kata ayah abang kena jotos. Dua mata saya, hidung saya satu, dua kaki saya dua telinga saya yang kiri dan kanan, satu mulut saya tidak berhenti makan. Kalau abang sekolah, abang suka bolos, nanti ku kata ayah abang kena jotos. Sik, iki pasukane dibenakke, disiapke kaya ana sing kleru mau. Bendone iki dienggo ya bendo wedi. Waduh gelut kuwi. Yo, baleni. Dua mata saya, hidung saya satu, dua kaki saya tidak pakai sepatu, dua telinga saya yang kiri dan kanan, satu mulut saya tidak berhenti makan. Kalau abang sekolah, abang suka bolos, nanti ku kata ayah abang kena jotos. Dua mata saya, hidung saya satu, dua kaki saya tidak pakai sepatu, dua telinga saya yang kiri dan kanan, satu mulut saya tidak berhenti makan. Kalau abang sekolah, abang suka bolos, nanti ku kata ayah abang kena jotos. Kok mas saya parah piye iki Pak Mono iki? Pasukane iki. Latihan udan-udan wae ra do mangkat yo. Iki sing salah iki sing joget apa sing nyemprit, Pak? Hah? Oh, sing nyemprit. Oh, Pak Kadus. Sing ayo sing nyempret kurang sigrak. Ayo. Yo, Lanjut ora? lanjut sik. Yo. Tan lekong wetan kali blongkeng Wis. warunge Mbah Kabul. Wis. Musik. Kanan iki ya. Tan lekong Dari taman delik, tuan minta kerja cari jago, cari jago. Tan leko, dari taman delik, tuan minta kerja cari jago, cari jago. Tan leko, dari taman delik, tuan minta kerja cari jago, cari jago. Tan leko, dari taman delik, tuan minta kerja cari jago, cari jago.
Apa ora? Perlu baleni ora? Wong nang kene iki gonderekke ngesere mau ya bagya pisang temantene sing ngamu gati kuwi kok wis mantuk. Ya durung kok. Piye to menawa? Baleni tan lekong meneh. Oh, Amelia. Engko nek nang omah. Hei, yamko rambe yamko, haronawa kumbe. Hei, yamko rambe yamko, haronawa kumbe. Hei, yamko rambe yamko, haronawa. Pano ko mantingo yo pano ko awe ade ate me agipe ko pano ko mantingo yo mano ko awe ade honke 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 rio jambe jambe rio honke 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 rio jambe jambe rio hey aku rambe amko Honke honke rio jambe jambe rio honke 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 rio jambe jambe rio hey angko rambe angko aronawa kobe hey angko rambe angko aronawa kobe ko memang ko yo mano ko ade ade te lagi be ko mano ko memang ko yo mano ko awe ade oke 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 rio jambe jambe rio oke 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 rio jambe jambe rio te ora me ako aronawa kobe yo mano como awe ade te lagi be ko pano ko bambo yo mano como awe ade honke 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 rio jambe jambe rio honke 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 rio jambe jambe rio masih para petukase monggo petukase aronawan kobe te lagi be ko pano ko bambo yo mano como awe ade te lagi be ko pano ko bambo yo mano como awe ade honke honke rio jambe jambe rio honke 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 rio jambe jambe rio
idawami